Oh berarti kaya wis kulino. Menika ngaturaken sembah nuwun kagem Pak Lurah, ugi Pak Bayan Sepuh. Nggih. Menika awit bebingahipun kagem kanca-kanca. Nggih, wong pancen penyanyi iki sing madol iki sing model ngene iki belah malah. Lah ngapa? Nek sing nom-nom kaya Febri ngono ki Ngapa? wis ora. Nek laras kuwi meh delongas Alah aja ngono kuwi. madolke. Sembah nuwun nggih Pak. Sembah nuwun nggih Pak. Wah, Nek kula mengke guruman 20 Pak Yuan iki. Guruman 20 wis lumayan iki. ayo podang kuning. Podang kuning. Nggih, Yo diaturke, diaturke. Cok. Diaturke podang kuning pamundutane Pak Bayan. Pelok barang yo. Ojo iki kok yo. Duwe apa-apa. Dikara pelok barang yo kena kowe. Pelok enem yo kena. Karena pelok enem Selendro wae. wae. Selendro wae. Kalau wis mati prono. Kembane kenger. Ya. Diserahkan ki ya, Mas. Ya. Oke. Saken Mas. Yo yo yo.
sembah nuwun. Sampun nggih Pak Bayan. Sego pecel karake kandel. Heeh. Menika sampun kesel kepareng badhe nyuwun kendel. Oh ngaten. Jenang glali rasane legi. Heeh. Menika sampun wengi penyanyine ajeng sami Ngemi. Bali. Penyanyine ajeng sami Bali. Aku koran sing ngemi. Duduh tape enak rasane. Heeh. Menika sampun sore Heeh. penyanyine dinteni Bojone. bojone. Tuku sayur neng Balur. Tuku sayur ning pasar Talun. Heeh. Terus, piye? Tuku sayur neng karo Mbawur. Heeh, terus Gage lur. oh ngono. Tuku sayur karo Mbawur. Gage Ayo. lur. Oke, hadirin dan saudara-saudara sekalian. Apa kuwi? Ayo. Hadirin dan saudara-saudara sekalian. Kesempatan yang berbahagia sore hari ini. Satu lagu sebagai salam penutup untuk panjenengan semuanya bersama konco-konco dari prasetya yang ada. Di dalam mengaturkan seluruh rangkaian hiburan tentunya banyak kesalahan kekurangan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan seluruh kerabat kerja yang bertugas mohon undur diri dengan menutup mata akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di channel Anda Lintang Studio. Jangan kemana-mana, kami akan kembali lagi setelah pesan-pesan berikut ini. Terima kasih. Ayo Mas, ayo. Selak isen Mas, selak isen. Selak ijo. Apa wis sak karepmu sak nutuk lho. Sing penting ora lilan ana pamit mulih lho. Les ayo. Gusdur apa-apa isak sae. Mas, selaisin mas. Apa iki? Sidane apa iki? Mas, ayo Mas.
Tidak lupa, jangan lupa minum botrek agar tidak usik.